jajane piye. Wong ning pasar pacarane laporne polisi. Titenono. Ngono pamite bodho ning pasar golek duit. Iso malih ning pasar kok mitili godhong telo. Endi ngebel pacare. Wonten pembeli. Wonten pembeli sampun nggih. Ini lur, pamite ki mung bodho golek kaya ning pasar dodol. Ternyata bodho duduk-duduk manis. Ada yang megol miskol visi sama pacare ini barusan miskol sama pacare ini. Ki golek duit pamite karo anak bojone ning pasar menyenuk-nyenuk ngene iki. Ya lur ya ngene lur ya. Situasi pasar bodho duduk-duduk manis. Inilah kumpul semua jenengan ini jadi royokan wis telepon sekarang ini. Udah ya guys, gitu aja ya. Oh, ini semua ngumpul di 1 2 3 4 5 semua ngumpul.